harapannya ditumpukan kepada Mas Rema Sefri Faturosi. Oh, ngono. Iya, harapan kedepannya kuwi ditumpukan kepada Mas Rema minangka dadi putra penjane Pak Suhadi sapa Ibu Atik Rusliani. Oh, ngono. Iya, Di iki tegese apa? Di tegese dina iki minangka bukti bahwasannya penjenengane Pak Suhadi saha Bu Atik tresna kelawan putrane ditanggapke wayang Kang Sarta, ditanggapke campursari sing tanpa leren paribasane. Wah, iya. Suhadi iki tegese kuwi. Heeh. Nek Atik iki tegese apa? Atik iki bojone Pak Suhadi. Wis ta. A ki apa, T ki apa, I ki apa, K ki apa. A kuwi tegese agamane dicekel karo panjenengane Bu Atik. Nyatane menjadi seorang ibu rumah tangga yang hebat, putra